Kula niku pun bersumpah teng pangeran. Kalau ada riwayat shahihah, nih rungokno nggih. Ada riwayat yang shahihah, riwayat itu benar dari Rasulullah. Maka kita tidak punya pilihan kecuali mengimani itu. Meskipun wafil qalbi minha syai'un, meskipun hati kita menanyakan. Dan itu tidak sampai murtad karena pernah terjadi ning ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini begini misalnya contoh. Ada sahabat namanya Hilal bin Umayyah. Beberapa sahabat, ada Uwaimir, ada Hilal, beberapa sahabat. Itu jan mergoi bojone iku ditimpali wong lanang liya, dikeloni. Mun iki bahasa vulgar mawon, jan sing lanang ning dhuwure sing wedok ning ngisor. Roh dhewe ora jare. Walhasil dia tidak bisa ngambil sikap karena Rasulullah jek sugeng, matur ke Rasulullah. Matur ke Rasulullah, Nabi jawabnya standar. Ya Rasulullah, saya tahu betul bahwa ada lelaki numpangi istri saya. Saya harus bagaimana? Jawabnya Nabi standar. Al-bayyinatu wa illa khudda ala zuhri. Ya ora kowe kudu ndek seksi papat. Nek ora kowe tak khat malah. Mergo kowe nuduh wong liya napa? Zina. Sahabat itu ya rada kacau, tapi seneng lho sahabat kacau seneng. Nah, sopan malah ra kasil. Ya Rasulullah, nak kula golek wong papat sedeng bar. Penting dadi niki jare sapa Nabi ratu dibantah nggih bolak-balik. Ya Rasulullah, kula nak golek seksi papat sedeng bar. Paham ya? Ora usah bayangno dhewe. Mulane sing dibojo elek iku ora usah mikir hadis iki. Dijamin aman nggih, dijamin apa? Aman. Mulane kudu syukur dibojo elek kudu napa? Syukur. Tingkat keamanannya lebih bagus. Ya Rasulullah, kalau nak golek seksi papat itu sedeng bar. Nah, saya sebagai kiai berkali-kali ditanya oleh para intelektual, Gus, itu kan ndak adil, masa kesaksian langsung nggak diterima? Maksudnya Rasulullah itu gimana? Makanya saya tadi mukadimah, kalau ada riwayat shahihah, meskipun kita agak janggal, kita harus menerima itu. Setidaknya kita sebagai ulama harus yakin bahwa qul falillahil hujjatul balighah. Pasti argumentasi hukum Tuhan lebih baik. Misalnya pertanyaannya dibalik. Andai kan Rasulullah menerima kesaksian orang itu, iya kalau orang ini mungkin kasus ini dia benar. Tapi kemudian setiap orang yang membenci istrinya atau ada apa-apa dengan istrinya terus melaporkan ke Rasulullah bahwa bojoku dikeloni wong liya. Itu bahaya betul. Makanya hikmahnya Nabi tidak menerima adalah kalau Nabi menerima maka akan menjadi hukum secara besar-besaran, hukum yang standar bahwa setiap pelaporan diterima, dan itu akibatnya buruk sekali karena setiap kita benci istri, bosan bojo itu lapor, ya Rasulullah bojoku dikeloni wong, ya wis pegat cong, wong wedok kok ngono, lapor nah pegat. Padahal kalau kesaksian Anda diterima, bojom ya dipegat, bojom ya dirajam, berarti ngentekno nyawa piro. Sehingga ini pentingnya ngaji. Makanya saya tadi mukadimah ta'ala nu'min bina sa'atan, ayo kesini iman bareng-bareng. Tetap jawaban Rasulullah ini lebih baik. Sampean jangan selalu tanya. Kalau sampean selalu tanya, kan iso wae Gus sing lanang ku bener. Kalau pertanyaan Anda begitu, ya iso wae sing lanang iku goroh kan? 50-50 kan? Misalnya kayak mendingan, tapi sing matur tiange jenggoten khusyuk. Misalnya ngoten. Lho wong khusyuk bodoh niku pirang-pirang. Bangsa bodoh niku setan niku padha wae to. Ya, wong khusyuk terus rata bodoh niku bolak-balik iki biar. Paham ya? Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Mun iki bahasa Arabe pokoknya sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Senajan bahasa Arab iki bahasa Arab kacau. Mergi nak adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah nggih jamak azwat, mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran utae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misalnya asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna, mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane Zaud itu pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nak sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran niku asa rabbuhu in talaqakunna
ayyubdilahu azwajam khairam minkunna. Boten zaujatin tapi napa? Azwajan. Paham nggih. Dadi ini sedikit beda nih bahasa Quran mbek bahasa napa? Fikih. Mun iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan wae sing gampang zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Lan nerangno Mustofa Ruhin barang gak ngene kangelan zahud iku lanang. Zauja iku wedok. Dadi muslimun iku lanang. Muslimatun wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi, berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Dadi sakjane maknane ngono ya kriminal, ke depan itu gak prospek. Mun iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil kiamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wis. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf, yaiku nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa jalda, yaiku dihad 80 kali cambukan. Wah ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah layan zilan nawahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum anda direvisi Tuhan. Mulai tenangnya. Lah itu pancen Nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa, siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4, nak ndekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak ndekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan itu nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sakjane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disambar bedek ku delingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena azab. Pertama pe ngaku bareng sesuwe fawwah. La uadhihu qaumi. Aku ora bakal mempermalukan kaumku. Wis anduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro den. Walhasil 2 orang ini sama-sama bebas azab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wis. Tapi Nabi ya pancen Nabi wis Nabi tenan. Ngendikan Nabi ki ora lucu deh. Baru wis bar kabeh ngendikan. Ngene jeng yo engko ingka na akhalal ainain. Akhmasas sakwen, khotlajas sakwen. Wae Nabi memberikan ngendikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainain. Wae nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus bodi bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria, berarti ya bener tuduhane sing lanang. Nenggone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Lha itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Dadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid iku ganteng. Arine resik. Sing lanang pancen elek, Hin. Sing lanang bojo Zaid iku elek. Ireng. Mripate sipit elek lah.
Nabi ku nyebute pokoke kok anake ganteng mripate api, Ahmad Sosekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil kan anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaud. Anak. Dalah anake lahir mirip pil wau. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap nggak bisa dinisbatkan pada Zaud. Pada sing nopo selingkuhan. Paham nggih? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun, hukum itu tidak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu tidak boleh mati ila yaumil kiamat. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum itu kadang naif. Niki seksine kathah. Wonten Ki Misbah, wonten Ki Fuad sini kata hukum itu duwe kadar naif. Kulo dibantah-bantah puang bolak-balik mbek guru-guru terutama wong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye? Misale sing lanang ning Batam utawa ning Malaysia wong karuan ra tau muleh. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning Zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisape anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok bali malih. Agama itu nuduh haram, sudah dadi khawarij to mulai tak terangno kok. Agama itu nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Ya haram padha wae. Artinya goblok haram wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ora nak bedino digonjekno lanangan. Lho kon darani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku seputi lho Gus. Hukum kok goblok-goblokan niku ora khusnudon mek merem lho Gus. Wong karwan bapake ra ono. Jare khusnudon mek merem. Lah ya tak mau kowe ora ora rasane dadi wong alim. Penak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncekne ya ana wong telu ya pilihno sitok awal. Padha ra isane kan. Sing dadi sing ndi jejal. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas kok nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisapno ning Zaud. Paham nggih? Secara hukum Islam kira oleh ngintisapno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong ki sore ngono kejadian ngoten. Ngene lho. Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tak dingin paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapake? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu nduk tertarik kependo. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sik sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ono Zaud mbek Zauja urip sak omah wis masyhur Zauja tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake Zaud. Engko nak kawin waline nggih Zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham nggih. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu.